kulo saking Randu Sari, Candi Sari, Geladak Sari, ingkang kulo butuh sikulur mati, konjo ngasanipun poro rawuh, bapak ibu kulo istayanipun, ingkang kulo butuh sikulur mati, konjo ngasanipun bapak ibu kulo, tunggil kulo, warga kulo, ingkang kleresan lenggah wonten padhekahan sepoto, ingkang kula hormati, kula betosi, kula dereki dawuh pamrayuki panjenengan angin kula ndherekaken bangun dusun kagem para anem ingkang kula banggaaken ugi kula tresnani. Nyuwun pangapunten, kula semula matur wonten ngasuh panjenengan minangkani dawuh saking panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian ibu kinen matur nanggapi utawi nampi atur pangandika pasrah ingkang kala wau sampun pun atur ngendikaaken. Namung nun sewu saderengipun kula lelajengan matur bapak ibu kula para rawuh kula ngunjukaken ros puji syukur tasakur wonten asuh dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring saha krumentahaken sedayanipun kunjuk panjenengan tumrap kula pirangan ukuranipun. Wekdal menika panjenengan kalian kula saged sareng-sareng makempal silaturahim wonten papan menika kanthi kawontenan ingkang wilujeng sehat ayem tentrem. Rukun sedayanipun insyaallah gampil langgenipun pados rezeki ingkang halal saha barokah. Bapak ibu kula, sesepuh kula, atur kula mligi nanggapi atur pangandika pasrah. Sawentawis kula nanggapi sesepuh kula suwun pinara lenggah kanthi sekeca soho mertika penggalih panjenengan atur tanggapan kula wiwiti. Atur tanggapan ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapak Yulianto sekalian ibu ngaturaken wilujeng soho sugeng rawuh ugi ngaturaken panuwun awit rawuh panjenengan. Atur ingkang ngoko kalih peparing salam taklim panjenengan ugi pun tampi kanthi atur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pangandika pasrah panjenengan calon pinanganten kakung ugi pun tampi matur nuwun. Kanthi panyuwun mbok bilih sak wanci-wanci rawuh wonten padhekan seboto pun suwun enggal saged njumbuhaken adat saben ingkang lumampah wonten padhekahan seboto. Atur ingkang ngoko sekawan angsul-angsul peparing panjenengan ugi pun tampi matur nuwun dawuh panjenengan pinanganten kalih pun dawi sowan insyaallah badhe sowan panjenengan. Atur ingkang pungkasan mbok bilih mangke sak wanci-wanci pun anggep sampun rampung lajeng sesepuh kula saking Randu Sari ngersakaken kondur Bapak Yulianto namung saged matur sugeng kondur mugi-mugi tansah wilujeng wiwit papan menika dumugi dalem panjenengan sowang-sowang ugi sedaya kekirangan klebet anggen kula matur kirang komplit kirang cetha kirang jubuh kalian atur pangandika panjenengan ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah. Cekap semanten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Wijang wijiling pangandika prayagung kekalih donya keparang meratitisaken tangga pacana serah panampi nedya tangga pasto meratilaken rampung sesang gemaning geng sinangkul tumuling manggi bujuru semboga arusa meratitisaken tata upacara daup panggiing putra pinaharegya temanten sarimbit. Dau peng putra pinaregya temanten sarimbit tanyarangi swantering cantup ko ingkang munyo sapinggiring palumbang. Thank you.
Us dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat panguwasing Gusti kang murbing dumadi. Nalika samana ana titahing Gusti kang asipat jalu lawan wanita. Nadyahana tepi tata upacara adat widi widana panggih pangudi gambuwing penggalih. Saya caket indahira temanten sarwa pego tinggal tempu ing catur netro andayani pangari bawa ingkang tumanaming sanubari. Kumlawe astani ambalang gantal, gundang kasih miang gantal, gundang tutur. Ori sangat mojo temanten putri doyo doyo hanjengku sarwi sumembah. Lumantara astani temanten putri temanten kakung nedyang lepas tapala suku hamidak kurangan tigo. Tiga naya menggeng nedeng tembian pinidak diring temanten kakung pecah sanaliko mbabar warno setom yang reto. Panyuwun wonten ngersanipun Gusti mugi temanten kekalih galo pikantuk wahyuning patembayatan kang awujud gulek kencana ingkang bangkit tata jalma. Sikro temanten putri hamiji isamparan ingkang raka mawi tirta suci panjalmanipun tirta suci perwita sari. Tumuntun ing mangke temanten kagung candhastane temanten putri lumantar astaning temanten kagung temanten putri kajak jumeneng sarangan jajar sinanding siningeban sindur dening Rama ibu Bapa Julianto ibu Badriyani kinindhong manjing wonten madyaning sasana pahargyan. Sekolo menggah toto coro pangging putra pinaregyo temanten sarimbit poro tamu tampi sasmito bilih saparipunanipun toto coro panggih dauping temanten tumuli badika komandangaken waosan ayat suci Al-Quranul Karim ingkeng kalenggan menikoing manggih keparang badika suna kenugungan dumateng penjenenganipun ingkeng winantuing pakurmatan Bapak Haji Mas Duri.
kawuryan para kadang kridha dharma pramulati kepareng manjing wontening sasana palengganipun temanten ing saperlu kepareng aturaken kurmat dhateng pinaharegya temanten kekalih ribusnya paripurna tangkepasta para kadang kridha dharma tumulihang anjik tumapak ing tata cara waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Malikinipun dateng panjenenganipun Bapa Haji Masturi sasana yang wanci kasumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا ربكم الذي خلقكم ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة من نفس واحدة وخلق من يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة من نفس واحدة وخلق
wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsira wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Timbang dahar kembul yang sungeman, pratiti sing panji kasumanggaken bintang budaya, biniji keparang direk ngregengaken swasana pahargyan. Enjing bidah gumuruh saking sasana ati. Kung ingkang palaka swa prabu sananira lera sarya wedalira saka ing jalanidi arasa madangi ceket dok mungop mungopaning sapoca ing wukir berbabak perang sumirat kena soroting surya megolan gunung gunung
kembali atur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kalian kula sakadang bintang budaya Campursari biniji saking panjenenganipun Bapak Julianto, Ibu Badriani. Nderekaken lampahing bahargyan dhumateng temanten Roro Ayu Mila Kasanah Bagus Dani Fitrianto. Mugi kanthi rawuhipun para tamu sinartan paring donga pamuji dhateng temanten kekalihipun. Temanten sopinaregya temanten kekalih saged mangun keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah tuwin warohmah. Dene sowan kula sakadang bintang budaya biniji ngaturaken langen suka panglipur dhateng para tamu sinedhan ing pangajap mugi saged dadosaken rena penggalih panjenengan sedaya. Sewanipun bintang budaya Kinanden Widowati wonten Tri Widowati parang sowan ing ngangka sepisan Mbak Purwati ing mijil saking Laladan Banyu Dono Boyolali ing angka kalih Elida Suryandari Bonggulo Niken Hapsari Drajitan. Dene wonten ing kalangan menika ugi ngrawuhaken bintang tamu lucu rencanane Bagong Sumantri. Catatan kata lempen ugi sineng kuyung GPS audio sound system mijil saking Tunggul Gubuk Cepogo ugi pun lestantunaken proji utawi proge video syuting. Biru cenglinggah kating mardika anampi sowanipun bintang budaya. Thank you.
Imam Pambuka sowanipun bintang budaya campur sari. Tumuli nyuwanaken widawati sunggal mboko sunggal. Langsung bintang tamune maju Bagong Sumantri. Mbak Purwati. Bagong. Monggo. Jenengan kok nembe mecungwil iki dari manakah? Niko pikantuk Sasmita undangane jam 12. Lho lho lho. Lah kok iso? Perpindah. Kupingmu berarti ora pati bener iki. Kupingmu selen ngono kok kiwa tengen kok. Lha lagi buka HP mau cek lekaran. Ngapunten Mas Dodo. Iya. Nek aku jane iki asline ora telat yo. Iya. Dasare wae tamune sing ngrisiken iki lah. Eh, kok nyalahke. ora pareng ya Le. Ora pareng nyalahke wong pancen undangan esuk sing goblok iki kowe kuwi. Ora nyalahke. Lah piye? Tamune iki tertib krisiken Mas. Ora krisiken pancen daerah kene iki nek esuk ya esuk, oh. Nek awan pancene ya digawe bar luhur. Oh iya iya. Awak dhewe sing salah kok para tamu sing disalahke, ora pareng ya Le. Ya kok ya ora kabar-kabar. Ya ora apa-apa bakune ing siang punika ya Le. Panjenenganipun Pak Juli. Pak Julianto. Enjih menika miwaha putra-putrine. Manten iki temu acara panggih manten mengko jare krungu kabar kok langsung diboyong ngono wae. Boyong ning Randusari. Randusari teras. Ngendi? Gladaksari. Oh, lah kupingmu ya ngono. Wong Gladaksari kok Randusari. Maksudnya kampung Randusari, Candisari, Gladaksari. Oh, ngono ya sepurane mboke salah. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi pangembyong pisan. Beli celenggan kanthi sekeco kanthi rapi pasugatan saking keluarga keng pamengku Gati. Heeh. Apa-apa cepaki iki mau pisan. Lah iya. Dongaken mantenipun Bunda Purwati. Monggo panjenengan ingkang paring donga. Mugi baku indinipun mantenipun seneng. Donga mugi. Ayo mbok kowe iki nek donga iki sing turut ngono lho. Ya nek seneng ya mesti seneng wong awan iki diwaha, diopian-opianke. Seneng ki okeh yo. Piye? Seneng ki seneng karo bojone. Seneng karo wong tuwane. Oh ngono. Termasuk maratua padha wae. Oh ngono. Seneng nyambut gawe. Oh. Soale tanggung jawabe gedhe. Iya, muga ayam tentrem. Iya. Bagya mulya ngono wae. Seneng sesrawungan wong omah-omah kudu srawung karo tangga, teparo para sedulur. Ah, ngono ya. Luwe-luwe wong lanang ki abot sanggane. Abote nggon napa? Wong lanang kuwi nek duwe bojo ku paling ora kudu duwe telung perkara. Siji apa, loro apa, telu apa? Kapisan kudu duwe papan panggonan senadyan kuwi mung kontrakan lho. Oh, ngono ya. Arep wong kontrak ya, Le. Kontrak ning tanggung jawab kuwi jenenge kontrak iki. Terus. Ping pindhone kudu goleke sandang pangan supaya wadon kuwi kerasan. Oh, ngono. Terus. Ping telune kudu tau dadi imam. Imam, kowe imam kuwi pengarep. Kowe yen nang omah dadi imam. Pimpinan. Pimpinan. Ah, iya. Lah kok kowe kae kok bingung aku, omahmu sampingmu gereja, samping kiwamu masjid. Kowe agamamu jane apa? Agamaku Islam ya. Lah kok Islam ger minggu yo nang gereja? Lah kan tangga lorku gereja. Oh. Tak kira kowe yo nek minggu kowe nang gereja, nek Jumat kowe nang masjid Jumatan. Wis akhire aku mutuske, aku nek nang gereja dirasani ra tau nang masjid, nang masjid dirasani ra tau nang gereja. Lah terus piye? Wis ra nang dineng ndi aku. Cara ndek pendirian. Aja kaya ngono. Yo jenenge ibadah. Ya ora apa-apa, agama apa wae kuwi Indonesia kuwi beragam agama. Islam baik, Kristen ya baik, Hindu baik. Sing penting lek nindakke ucap syukur konjuk kedumanteng sing kuwasa le. Bener. Aja lali. Aja lali. Heeh. Agamamu. Tanganmu kok mlengo. Tanganmu kok berminyak anu banyu ngono to? Lah ngunamu ya jemek ngono. Oh. Lambemu.
tanganku ya ora kering mbok iki ya, mboke wis tuwae kering ra mungkin jemek no. Lah wingi jemek banget kok. Ora ya. Kok diuruk-uruk koyo yuyuh. Ning jemek liyane. Mbok dicukur-cukur. Ya diaturke, moh aku aja saru. Diaturke nyanyi. Nyanyi, Cok. Monggo, Pak. Aku suwe banget ora sowan ing lalatan gubuk seboto kene. Ganteng terus wis ra merangsang tuwa ngene. Tuwa ki ra masalah umur. Tuwa ki masalah umur ning ya sak liya-liyane ki isih enom karepe. Untung wae tuwa ki dijekuk nyanyi ki suarane. Piye? Wah, nek iki PK sepi lho iki. Adake begenggek apa piye mbok iki? Wong kok PK ki ajar to. PK ki penyanyi karawitan. Oh, sinden. Ora apa-apa tuwa ki dijekuk angsare. Tuwa ki metu-metu nggawa. Nggawa dosa sing akeh. Ora. Ora ngamal kesaenan tingkat saya. Enjih. Tuwa coba sayang rambut kakak. Tuwa mboten napa-napa nggih yang putri nggih. Ning isih gempi lho mbok iki. Apa ya? Gempi? Wah, sik yu. Piye kok yu piye ta? Awakku rada ora penak. Malah ki mbak. Mbak Ambung lan biku putih kabeh. Ora. Lenganmu kaya pupune anakku. Nggo nyampluk kowe sekarat. Aku mbok diuran-urani sithik ae. Melok ya. Pipimu ngetrok lho. Awas iki lho nyenggol iki lho. Ngapa lah nek habrakan tuwekane disenggolke ya ora apa-apa. Anak kaya nggone Elida niken kae iki ya, bukan muhrimnya. Lah nek nggone mbok iki dingenek nek iki lho ora apa-apa. Tenan lho ayo yoga-yoga pengen piye? Wong kok lek habrakan kaya ngene kok nggone mbok iki ora piye-piye wisan. Nek nganti kowe ngene kowe birahi, berarti kowe iki anu ora normal. Wah, iki ya ngepek iki lho. Kaya piye iki rasane? Ayo nyanyi le. Ora atos men to yo. Atos asli kok. Njuk setengah gelas wae nakno. Engga. Kitungane. Lah kok bawa iki to? Apa-apa. Pamintane pini sepo sami. Dadi Bagong gelange rantai gede-gede, alhamdulillah. Ya Allah, berarti temonjo kowe lele nyambut gawe sayang. Iya hasil kok Kalimantan. Oh. Akibar mulih kok Kalimantan biyen ngene kok. Gram. Kirong puluh gram. Bojoku wingi tak tukokke. Bojomu? 300.000. Alah repot-repot. Terus? Matur nuwun ya. Matur suwun. Bocong kowe enggak lali. Ya. Nek sing nyimpen wong lanang ki apik. Ning ndi-ndi ki bekakas ki ning ngene sing wedok. Oh iya. Ngono. Nanti waca sisan. Ngersake apa? Nano ya mugi temanten sabi proyo mugi temanten sabi proyo abi proyo ki maksud e pilih abi proyo ku ya kuwi manunggal se sutres nane tresnane dadi siji. Tresno sing lahir batin. Amin. Tresno sing tenan. Heeh. Lanjuk piye iki lho tak plotot kene. Kowe iki mbok ya aja ngono, mbok iki mbok ya wis dandan apik-apik mbok ora usah di ngono lho. Yang bangkit asa sunu ngopo buka janggeping. Wajib tapi hing sambi kala ngono kuwi to iki bawa apa kuwi tebe ya atur sungkem pangeran panembah satu tanah piyayah lan reno wekasane rahayu ingkang pinanggi bagya mulya salami
salapipun temanten lan keluarga temanten ugi sedaya para tamu sedayanipun. Request saking kula Ari bonusipun 100.000. Request Tresno Waranggono kalian bojo loro. Terus kagem ingkang hamengku gati. Iki asline anu sing njaluk lagu ki nyindir aku. Ngerti nek sing nyanyi Mbok Pur to? Bojomu loro. Ora. Dibojo loro. Dibojo loro. Iya, ora apa-apa, aku damai selalu. Sing penting iso gentenan. Gentenan kehidupane iki poligami iki ya kudu adil kok. Ora apa-apa. Wis nggone dhewe-dhewe, siji ning musuk, siji ning banyuto. Iya, ngene dhewe-dhewe ngarep sok mburi ora mesti. Maksudnya ini ngomah lu sok neng emper. Maksudmu piye kok ngarep buri ki? Sok neng buri omah. Lepancan ya keadaan ini ngono. Sing siji bu sepuh neng bon gula. Sing aku berarti mbok enom ya kudu sadar diri neng Banyudono. Kudu sadar? Sadar, boleh. Aku sadar kok. Berarti ngombemu sidik gue paling kurang gelas paling telung. Diatur ke. Monggo langgamu pun. Langgamu apa? Setia tuhu ya, anggota temanten. Atur temanten sekalian iya. Negara. Pipimu kuwi ranu kuwi lele tambalen apa meneh ngono. Iya, tak tambalen pupure niken. Iya. Aku kang setia tuhu. Tugas kok ya. Sane sapa iki? JPS. Eh ngene jito iki. Wah, lak. Rubuk ya. Dol wae to. Ya, aja kok ya didol piye lho ngoblek sandang pangan kok ya. Oh iya Le, woro-woro. Kagem panjenenganipun wilayah sekitar Seboto, Rubuk, Karang Talun lan sak kiwa tengene. Besok tanggal 13-14 bulannya Agustus. Piye yo? Ini paguyuban Pasboy dibantu sama seluruh seniman Seboyolali mau mengadakan amal. Santunan. Santunan anak yatim. Anak yatim. Nyetel iya. Bareng wonten lapangan Karang Talun. Monggo kerso pinarak yes. Menika hiburan sedoyo napa-napa wonten. Campur sari terdiri dari 6 grup. Ada dangdut, ada reok, ada salehu, ada pakem, ada topeng ireng, ada pokoknya semuanya ada. Orang mau reok campur sari dangdutan, film yono. Film apa? Film apa? Lari tancap, orangnya? Orangnya, iya. Film-film. Pokoknya hiburan poe luar biasa di sana. Ya, santunan anak yatim, monggo ingat badai yang gede akan namalipun. Gede akan namal, makin saget yang buyung. Awak EDW termasuk anule. Panitia sing golek dana. Betul. Dana kanggo santunan yang sejumlah hampir 150 anak. Dan diutamakan untuk wilayah Karang Talun Seboto lan sak kiwa tengene daerah kene. Monggo ingkang badhe nyuda dosanipun mangke saged ngamal kalau jariah.
omongan apik-apik tekane malah mletrek tenan iki. Lah aku nyethak monggo ngabane ngamal to. Masuk mangga. Wong yo aku gedak gadapok iki. Koyo nglegake sak bayaranmu. Sak bayaranmu Mbakong iki disumbangke kanggo anak yatim. Ben barokah uripmu. Duh. Lah kok waduh lho. Kah men. Ya ora, kowe iki pira ta mung sipit kowe ndak dino nyanyi, awan bengi nyanyi. Aku melu MC iki ana pindho, didapuk pindho. Alhamdulillah. Wah, los no. Njal bayaran. Wah. Ora. Oh iya, syukur. Ora yo. Ngamal yo ling oke. Tapi. Wah, lolo. Oke. Yo, syutingin apa mas? Proji, ini proji kok kene. Iki campur sarine saka kene, sone saka kene, syutinge saka kene, riase nganten saka ngendi? Saka ngendi, Bu? Ditawake men payu kabeh. Riase nganten Putih, Bu. Riase manten saking Putih, Bu. Kleyon. Wo, ngendi kuwi? Klero, eh sakit kene. Lah di luar seboton kok ya. Sakit to. Aja kaya ngono. Muga-muga ya, Le. Iki kabeh seniman wis diizinke makarya diparingi tanggapane laris. Laris. Sing dodolan ya laris, sing makarya apa wae laris kabeh. Kene kan umume akeh sadian daging. Ya usaha daging mpulanya. Sapi. Pokoke semua usaha wilayah kene lan sak kiwetenge lancar sedaya. Daging kuwi 1 kilo 100. Daging. Nek super yo 120 120. Dagingku tak obral ra payu. Ra payu wae. Ora ya. Aku tuku. Kowe tuku. Mesti pemilih mesti. Setengah kilo wae. Setengah kilo cuwelke nggon ngendi? Wis engko tak anu dhewe. Tak brongote dhewe nek. Seneng aku buntut, dadi iki nek sapi iki tak brongot sik terus tak kerokno kae lagi. Cacah. Aja kaya ngono to Le, karo wong tuwa ki, aku ki nyanyi ki barate ki iki wis iki anak-anakku kabeh juniorku kabeh. Aku dadi mbok-mbokan dadi tuwa-tuwane penyanyi nang Boyolali ki ya dihormati sithik-sithik ngono lho. Kok germo ya? Kok kaya germo? Lah mbok-mbokan ya? Maksudnya dihormati jen oh nek kae ki sesepuhku ke seniorku tak jenane. Siap. Wis ngono. Cah kurang ajar. Narep jen ya ngono. Tak pundi. Mugian to berkahing witi hari namun tansa iman manyong wangun setiap kumah tansa nang lam lami kagam jawi sawat awis atur sagung para pamirsa engga kebareng aja guyung wete pasamuan bawa Julianto sekalian khas suarane termasuk kaya mantep
Ya ora ngono jeneng iki apa-apa iki menang tua iki menang menang pengalaman iki. Iya. Pengalaman. Ya, aku muk anu le mung donga muga-muga anak-anakku senior-seniorku junior-juniorku penyanyi iki muga-muga do iso kaya mboke. Nganti umur semene meh 50 wae seh diparingi lancar, diparingi ya maksud iki temoto ning dhuwur panggung. Cek patut. Heeh. Nek babakan bab laris, bab apa kuwi biyen aku wis kulino. Wis kulino. Wis tau saiki umur tuwa barang isih diparingi rezeki. Nyanyi kat anu SMP ya. Iya. SD wis meteng to biyen. Kok meteng piye to? Wis nyanyi. Wis ajar nyanyi nyindir. Iya, wis. Wis pancen ya aku ki tidak lepas dari seni dan budaya. Aja dilepas. Maksudnya ki yo memang cilianku dari orang tuaku, dari bapakku, ibuku ki memang kabeh seniman, dadi ron tumurun. Kok ketok wangen aku kebaya ngene iki. Eh? Ketok apik aku kebaya. Ketok apik ngene le. Kebaya. Kebaya. Ning kebarang sing rakno dibiak, ya iki jenenge. Dibiak ya ora apa-apa. Aja. Wah, dikira bakul kambil kok. Iya, kayak penyanyine delalah awane ki to. Bebe penyanyine pilihan lho kuwi. Pilihan. Ora pilihan tenan iki ayu-ayu Niken Habsari, Elida Suryandari, iki penyanyi sing idolane piyayi wong digawi. Sak jajali kabeh kuwi. Iya. Wong loro. Kok jajali apane medeni men. Nyanyi tak job, kere tak job. Nek nyemelangi. Nek kae mbok jajali aku ya pengin mbok jajal. Ya mbok engko. Yo, tintingane. Mugianto berkahing witi hati ngomong tansa Panduhun Ibu Murwati dan Ibu Dono. Terima kasih ya, Madam. Bintang Budaya. Ageging samudra pangsa pengersanipun sagunging para tamu sedayan kalanipun panjenengan medosani gredanipun pangatang bintang budaya keparengan lajengaken tumapaing tata cara parigyan nenggih tata cara ingkang rinakit para katang kula wangsa ing mangke kepareng badhe temanten angadani tata cara gumanti busana tawi sinebat kiraping putra binarigya pramila sang subhamanggala ingkang arus samapak utayangan di temanten manjing sasono busono keparengo sawabto ing gati sawego ing diri jengkaripun sang subo manggolo kadyo manjing pun samudro angkang kinayaan. Reng noto garwo risang dan nanjoyo kunes wicarane tenebra yenna nyemas nyemas sekarang iwas mbrana kunes sang subo manggolo arso
lumebet wonten madaning sasana paregyan diangandi putra pinaregya temanten kekalih mancinging sasana busana netepi renang kening tata cara ingkang rinakit tiraping putra pinaregya temanten ingkang parang badhe lumadhi wonten madaning paregyan ingkang pinengku panjenenganipun Bapak Julianto Ibu Badriyani Sang Subo Manggolo ingkang arsa ngandhi para kadang putri Domas Denyo Amapak lah oleh sang pinaregya temanten kekalih wis dumugi wonten satengahing sasana Bali paregyaning putra pinaregya nedya nyaket pring sasana palengganing putra pinaregya temanten sarimbit daya daya kakandhi manjinging sasana busana angrucak busana kanarindran angrasuk busana kasatriyan Sekaripun putra pinaregya temanten manjing wonten ing sasana busana kadya narendra ingkang tedhak sinewaka Sang Subo Manggolo neduhannya kedateng palengganipun putra pinaregya temanten kekalih netepi wajib kinarya Subo Manggolo manggalaning lampah Sang putra pinaregya temanten kekalih anggenipun kepareng manjing wonten ing sasana panti busana Anak tepi menggah rantaman yang toto coro yang kengri nakit pura kadang gula wongso. Soang lo stantuna keradat lupiyo yang keng maksih sineng kering lalat dan seboto. Geladak sari boyolali. Nendih terdak kira pengking ngongko sepisan. Temanten kekali aroso. Angrucak busono kanarin draning mangke. Angrasuk busana kasatriyan Riwusna paripurna ing mangke temanten badhe wangsul kalenggaken wonten madaning sasana dampar kencana sinangling ugablas sinebat sasana gupit mayang arum bali pakajanganipun putra pinaregya temanten mapan ing padhekan seboto gladak sari kabupaten Boyolali ing ngapangu penjenganipun Bapak Julianto Ibu Badriyani Alon Denyolumat Sono Sang Subo Manggoleng Geng Bumadi Saking Kona Bagus Rohmadi Subo Manggoleng Geng Mijil Saking Sangandaping Redi Merapi Nenggih Kewengkon Stabelan Telogo Lele Selo Boyolali
kang minangka manggalaning lampah sang pinaregya. Denyo anganti manjing sasana busananipun putra pinaregya temanten. Lewes denyo ambeksa sang Subha manggala ya manggala Subha. Labet wis dadi karyane denyo keparenging mangke netepi rerangken pahargyan ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Julianto sekalian Ibu Badriani. Dinarung mungeling langen kita srinarendra ingkang ngurmati jengkaripun putra pinaharya ing mangki manjing sasana busana. Kadang Rido Darmo kepareng ngamang suli karyane sewang sewang aturakan pasugatan ing kengongko kalih maligi dateng para tamu sinedan wangsul dateng sewanipun konco-konco campur sari bintang budaya sewanipun diajeng Elida Suryandari. Dapanku protokol dene iki. Iki rada anu kancaku do rawuh iki kancaku. Heh? Kancaku. Kanca apa? Mas Andri Kavaro. Kuwi kanca apa? Mas Plempeng. Kanca apa? Kanca apa? Poli to. Oh kanca poli. Sik sik sik. Sampe delok potonganmu sakmono apa ya iso poli? Eh padahal dadi pemain atlet ngono. Umume nek pemain poli iki awake dhuwur-dhuwur lho. Lah iya. Dedeke iki entuk Mas Andri po Plempeng apa warna sodi teko. Lah iya lah. Kowe iki sebagai apa? Ngene iki toser kok. Lah. Mas. Ya iki. Aku kan buka kantin ning turnamen ngemplak aku. Jebule sing dodol, Mas. Ngene kok umuk le jare kancaku. Lah iya. Sesuk turnamene ning Siwa dia 50 juta. Lah. Iki ya dirawuhi kancaku. Oh. Sapa wae? Kancamu pirang-pirang. Aku yo ndek kanca ning kene kok. Sapa to? Mae lungguh ning mburi ana. Sapa? Agung. Agung iki sapa? Agung Seboto. Son, Gege Son. Iya. Mas Wit iki ya kancaku. Sapa? Mas Wit. Sapa nek kuwi? Barnanggap aku kok. Ngarepe Agung, ngarepe Agung. Oh, berarti kudu kancaku wong sing ditanggap kowe kudu aku kok. Sutinge nggonmu lho samplok kok. Mbahmu kiper. Sutinge nggonmu live streaming wingi. Apa ya? Awurmu. Oh, ayo. Piye nek sutinge Mas Gandung iki piye, Mas? Piye bening apik ora ngono lho. Ya apik kabeh. Lah iya. Iya, mandang aku ning kene kowe iso ngomong apik, biasane lambene. Ayo, suka pari suka. Pokoke lidah nyanyi apa ning gayeng diselingi yo gumyak yo oke garapan entuk. Walang kekek kena. Walang kekek. Walange katung. Nah, manten-mantenan yo kena. Iya, apa Mas? Manten-mantenan. Kira-kira cocoke sing ndi? Apa? Kanggone lidah cocoke sing ndi? Manten-mantenan apa walang kekek? Manten-mantenan yo. Manten-mantenan karo kowe ya? Yo. Ya oke. Nganjake bintang tamu kok. Apal tenan ora kowe iki? Aja mirang-mirangke rombongan lho. Dina iki kepetunge longko. Apa, Mas? Longko utawa arang-arang terjadi.
aku kok iso nyambut gawe war menungso siji iki dan yakin. Iso saking dene dodo iki arek nemok aku ro kene iki ora. Kowe iki ora perlu bersula, ora perlu jenenge rejeki. Iya. Rejeki iki rajek, dadi rejeki ku rajek. Ora rajek. Wong aku 800 sak juta wis menengo wae. Ora masalah. Aku ki dibayar sithik utawa entuk hasil sithik ki ora ngersula. Syukur nang ngarsane Gusti Allah. Syukur. Iya. Ya ning awar pisan kok padu hawane kudu padu wae iki ngopo? Wah iki kompetitor kok rumangsamu. Duit iki arep saingan kok. Duit arep haram halal iki wis ora gagas aku. Padha enake yo. Kowe iki manggono kene dadi aku tengah Mas Danu kene dadi aku nengah-nengahi gen ora padu. Ora nang guyon Danu. Nah iya. 250 ndung kowe aja akeh kowe. Ora. Aku gur 75 kok. Jane Petro Danu iki. Ora duwe. Eneng yo kok ngene iki kok jerkon Metro. Yo manten-mantenan. Yo manten-mantenan. Diroyok wong loro. Oke. Okay. Ayo. Oke. Okay. Apa apike malah iki diteke sisan. Ini manten-mantenan aku wis gudikitan aku. Iki PN aku tak roh sing rada tuwa iki. Aku tuwa. Eh? Aku mulai tuwa. Kowe mulai iki? Iki wis tau aku kok. Wah, lha kok sia-sia lho, ayo. Wah, wong ngenteni wong mendem ku. Aku manten-mantenan. Aku kira nyanyi saiki ra apa-apa. Lah ngopo? Aku wis dibayar. Oh iya. Oh ngono. Aku ki matur nuwun tekan kene ning gawa ora bebe. Ning gawa bebe ngene ya gawane wong rangkeng. Karo wong ndelanggu. Ning gawa rombongan ki gawane wong ndelanggu. Sabar to, Dik, sabar to. Iki matur nuwun aku sing nyiman kene iki Pak Kuncung saking Jemowo. Saking Jemowo. Dadi kowe ki dina iki dapanmu penyanyi sumbangan. Aku ki nggo kandi. Iki jole beras ya iki. Iki jole beras nak melu dodo iki gur 175 jujur 5000 kok. Ora penyanyine wong ranking mau apalane. Yo, manten-manten. Manten-manten kembali serekat bintang budaya. Terus manten-mantenan. Yo, yo.
Lagon manten-mantenan. Neh no. Heh? Neh. Ayo agak maju sak lagu kok jalan do lungguh iki kepiye? Ken. Ha. Ken. Ken. Nih ken. Ken kok ken? Nggih. Iya kasek sithik kleru. Eh kowe iki aja lungguh loro kabeh sisan. Wong loro kok jalan lungguh golek kepenak wae. Heh lungguh terus mah keturon. Lah iya. Racak loro iki gur meh padha kok 11 12. Anggere lungguh kok kian le kesuwen le ora lek maju ngono terus keturon. Nggih. Ugi ngaturaken wilujeng menggah kunturipun keluarga ageng besan langkung rumiyin rumiyini jalaran wonten ing Laladan Candisari. Nggih. Mriku manggih kepareng badhe penadani tata cara wancinipun tabuh setunggal undanganipun. Oh iya, bareng rono dong, bareng iki. Bareng rono? Iya. Apa enek sing akon? Alah puter rono ora dikeki ra ketang 100. Mbahmu kuwi kok. Iki urung arep acara to? Nen? Urung acara to. Sak karep wong protokole aku kok kowe iki takon. Iya iya iya. Protokol muring ngantokno wae iki. Sawanipun Sang Subha Manggala, Sinuba Subha mring kalo dasih. Jan julek kok kowe. Wis ngadeg lho kok. Menak kejarek tenan. Sang Subha Manggala ingkang nganti temanten sarimbit ganti Radyan Arjuna ya Janaka ya Permadi ya Singa Mulang Jaya kengarsa nganti Sang Putra Pinaregya temanten kekalih manjing wonten ing sasana Palenggan sasana Gupit Mayang Arum nalika samono Sang Subha Manggala denya andherekaken sanganti putra pinaregya sarimbit lon-lonan denya lumampah pinurih rahayu rahayu anggenipun kepareng badhe manjinging sasana bale paregyaning putra pinaregya pinanganten sarimbit
dong pepayung berkaing gusti ngakarya loko. Mugia sembada ingkang sinedya basuki kaesti karya manggih rahayu rahayu tan manggih rerindu. Prapting sangat singing sasono bali asri winangunet yo persang pinarek yo kekalih minggahin si pinggil gupit mayang arum yo bali ageng potroyoso kasuwenaken dungum yang pamujinipun para tamu pinurih anggenipun lelumban bontemat jaring bebrayan agung tansah manggo kuwarba ingkang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warohmah. Sang Subha manggala mandhap saking pepanggungan imbane kadya wonten satengahing wanawasa radyan Arjuna anggen nyangupat di peparinging jawata ingkang wujud wahyu wonten satengahing wanawasa sang Arjuna denya ngupat di peparinging jawata putra kandhek katungga praptaning Urta Denowo. Thank you.
kakate soyo ati soyo jeruk maruto siapa Mas Dandung Pak iki rasa omong-omong ya Pak oh ya langsung loh Konan aku ngarep menduk sedilit jalu ngombe. Ngombe ya. Mesake. Cakil yo menungso kok. Iki kedadian sekop ne. Iki lho. Suwimen. Saya bekas lho, bekas yo nang kuwi. Oh wis iki ae. Wah, kas kadaluwarsa, Mbak. Susu. Wah, kerowak nunggu. Santai, Dora. Beres, Dora. Akhir paten ya itu, ya itu santai mawon. Pelautan winking gini kan nih. Ayo, bagong ngetot ke bendaran nih. Ayo, berayah dewe. Kegeri halus dong. Tak lapane sih. Wah, kerikil dong ini toh pak. Enak ini kok ini gitu. Pak Yoko, jangan. Gulek genggon. Yoko ini lah yo kakangmu toh. Apa ya toh? Ya Allah, cahaya orang ada aku ya eh. Pacar disebari. Kira saya ngomong no. Amin duka yang ngantainya sidik. Mas nganten, Mbak nganten. Selamat wik-wik ya. Wis menurut dok. Wis menurut ya Pak. Wis menurut? Wik-wik tok. Terus perang? Perang. Ayo, entang, perang oh. Wah, yuk ditaboi toh Pak. Eh? Ditaboi. Ditaboi? Oh, di... Iringi. Oh, diiringi. Yeah. Oke, ini mikir salah ke? Wah, ora katut gom mulih kok. Tak diamuk cita kowe engko. Nah, alah. Masa telatene raja mak. Langsung ya. Toprak penang kemuto sumpir kuan amu gos. Oh!
kowe iki apa? Kowe iki ngapa? Ah, bahaya lho, nek nganti kena. Iso cakil kalah karo Bagong iki. Ada. Santai, Bro. Santai, Bro. Aja mbae wangi. Ora itu toh, ora itu. Ndoro kuwe, Dok. Aja. Oh, iya, iya. Sori, Kil. Bunuh diri. Sorry lho, Kel. Gagas. Gagas Bagong anak bae. Janaka ki. Tandingmu ki ora cakil. Bali tandingmu. Ho. Ho. But rambut geni ki. Mati dene aku kowe. Bagong ngedar kebelekan limbo. Serai jam pegang. Aku ra entuk tanding. Iki tandingku. Yo. Hei. Jane aja dipaksa. Wah, kuwi bagi aku. Ono mah lho kaya apik menok. Suti aku lek lemu kene omah wis eneng. Oh. Kuwi mil, lanangmu lanang nggo kacamata tumakmu mobil. Ngangrek wong wedok semua ora gedok. Lek gedok ki gedok gur semelang aku. Kuwi ngawur aja ngono. Klek karno goblok. Klekarke. Wes. Heh? Wes. Wah, kok ngarep ulung iki? Heh? Tak omongi. Apa? Bagong iki. Oh, kok iki? Bagong muskir. Ha. Entuk susune mbok kur tenan iki mung iki. Lah iya. Oh, lah iya. Lho, calaman karo kakangmu kuwi. Santai wae. Yo, Peng. Nek Bagong kok yo. Wis, Mas. Wah, mandanganu terus tuman sing nuwabuh dik sajak kaya kesenengan. Nggih. Tur nyuwun hormati. Ya. Tur nyuwun, Dik. Hati. Janaka mau rene mangkat terus apa? Ora cakil. Oh. Anu, kakangku ra ndobel kok mulih bareng aku ya. Alah. Apa iki rung cukup nang geger karo bojomu rung cukup iki. Urung. Aku wah nek ro kuwi tenan kok. Nyapa? Janaka kok ayune ra jamak. Mula bojomu nang omahe dandan ono Janaka. Oh, bojone nang omah mrono sok. Ya cakil bojomu. Yo tinggal kene. Dong. Pirang lagu kas iki? Sak lagu. Elida iki kene. Oh ya. Elida Suryandari. Nah, ki mau gur tak
tak nggih angkrok-angkrokan tok. Sisan sisan ngene. Mbok yo wong telu sisan to, Mas. Lah loro wae, loro wae. Loro wae kuwi diarahi mantri kuwi. Dandung. Yo sak lumrahe iki nek perang kira yo piye? Perang kok mbang tiba kok susuku nggo gujengan iki. Kurang ajar tenan kok. Tujune langsung tanggap tak tutup ngene. Lah jare mau go rabrakan kulit. Ayo lek. Sok mati yo bosok mbok yo ben. Lah nek gujengan kira yo nek sing pas kene tak yo wis to. Lah kok malah tambah munggah-munggah. Arek nggo goyok. Nih ya apa-apa lagi mau lagi, nih ya rosok, tenaga merusok tenang no. Rosok? Tenaga merusok tenang. Anyep men tau. Ya apa-apa, aku dengaran kok tiba iso tangi dewe. Ya mergo tak tangi. Oh ngono. Nih gonmu kaya ki bareng ora joh tangi kok dadak digolek ke obat. Ya kuwi sarana gen suwi. Kene ora nyandak, apa tah jare? Alah jauh yuk leh. Ya wong loro, walang kekek ya, walang kekek ya. Walang kekek. Walang kekek. Ibu Purwati karo Eja. Nganggo bawa ora iki? Rasa ya. Langsung, langsung tanpa bawa. Eh, telu sisan iki niken kon joget. Oh ya. Iya. Oh. Kene. Ah, bagonge leren ngono. Ayo Ken Marsi. Indrajitan. Indrajit. Campursari Indrajit. Ki gawane campursari Garu Langit. Ayo. Ini bubur ki campur sari anu PMK. Hei, bubur PMK penyakit sapi. Campur sari ini bubur ya lo? PKM kok iso PMK lo? Kalau gerwalek gone ya ora apa-apa to. Eh, PPKM kok ya. PPKM mandiri. Iki? Ah sing iki. Campur sarine iki anu apa kae? Togok laras. Kudu. Gambar wayang ne? Kudu togok. Oh, Abimanyu. Yo, walang kekek, walang kekek. Thank you.
sumeni satawi sanggenipun keparang ngamundhut kambaripun para keluarga labet keparang tumapaing tata cara pun lajengaken anganjik tata cara ingkang rinake dening kula warga nenggih sewanipun pamanggo gati nedya ambabar wigato sing gati sinartan atur panuwun awit keparang rawuhipun para tamu sinedhan parandini karana bombong pirawaning waradaya labet nampi rawuh panjenengan sedaya para tamu Bapak Julianto sekalian tan kuwawi matur priyangga. Gungan dumateng panjenenganipun ingkang winantuing pakurmatan Bapak Sudar ingkang piniji kinarya sulih sarira pamenggo gati keparenga satata jumeneng wonten ing sasaning kapiji kanthi jekaripun Bapak Sudar kadiwong agung Mataram. Kawurimas ingkasa pamamon tanpa mundur mane man tanpa mundur kiman semrawasa angkara Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng ngarsanipun pepunden sesepuh aji sepuh ingkang satuhu ing kenabekten dumateng panjenenganipun para tamu Putri Dalasan Kagung ingkang winantu ing pakurmatan ingkang tansah kula hormati kalangkung dumateng panjenenganipun Bapa Asuri sekalian ibu minggahipun putra keluarga ingkang bagya mulya ingkang tansah kula hormati dumateng kadang kaneman Perdo Taruno ingkang tansah kula banggaaken ingkang tansah kula hormati saderengipun kula mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten awit kula semelawatur sawetawis wonten ing sak ngarsanipun para tamu sedaya ingkang nembe eca cekeca lelenggahan saha pangandikan kula paripeksa nyigek menggah menapa ing dados kamardikanipun para tamu sedaya inggih mriki kula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun kadang kula anem panjenenganipun Bapak Julianto sekan ibu-ibu Badriyah ingkang supados matur dumateng ngarsanipun para tamu sedaya hanamung saderengipun kula lajeng matur sumangga para tamu sedaya sami sareng-sareng kula dherekaken angambali ngunjukaken puja saha puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken pinten-pinten karuhmatan kanematan saha hidayahipun katitik wonten ing titik kalenggah menika panjenengan sedaya mandhapipun dumateng kula saged nuhoni menapa ingkang dados atur undangipun Bapak Julianto sekalian ibu kanthi manggih kalajengan mboten manggih rupi dosa tunggil punapa selawat so salam sumangga sami sareng-sareng kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaat saha pitulunganipun wiwit kita sedaya wonten ing alam donya insyaallah dumugi wonten jamul akhir amin Allahumma amin dene atur saking panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu ingkang lumantar kula ingkang sepisan panjenenganipun angambali ngaturaken sugeng
awis saking rawahipun para tamu sedaya. Sinaretan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun para tamu sedaya. Ingkang sampun keparang rawuh ngestreni menggah menapa ngedados atur undanganipun Bapak Julianto sekalian ibu munggahipun putra keluarga. Dening wosing gati anggenipun panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu minggahipun putra keluarga. Hangaturi rawuh dumateng panjenenganipun para tamu sedaya. Panjenengan sami kasuwun hanjenengi. Anggenipun panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu ing enjang siang menika anateping darmaning aspuh. Ami moho putra putrinipun ingkang pun sisilih Giyahayu mila kasanah ingkang sampun kasembadan kajatuh krami kali panjenenganipun Roko Mas Dani Fitrianto putra jalunipun Bapak Ansuri Ibu Wiwi Budianti wingking saking Dukuh Randusari Desa Candisari, Kecamatan Gladaksari. Ngaturi wilengo bilih pinanganten sekalian sampun anindakaken ijab rikala dinten Jumat tanggal 11 Juli tahun 2022 wonten kantor urusan agama Kecamatan Ampel. Kalajengaken titi kawula menika pinangken sekalian kadhapaken so kawiwoho manut adat widono widi ingkang lumampah wonten ing padegan sepoto mriki. Awit pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala soho sinaryung donga pamuji saking sang yangipun para tamu sedaya. Pinangeten sekalian sampun seestu nindakaken tata upacara ningkah soho dahuk kanthi-kanthi walajengan boten manggih rubito satunggil punapa. Ini atur salajengipun saking panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu minggahipun putra keluarga. Awis saking rawuhipun para tamu sedaya panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu. Nyuwun tambahing donga pamestu dumateng pinanganten sekalian ingkang katemengen nindakaken tata para ijab sedaya. Mugi-mugi salajengipun pinanganten sekalian tansah manggih kalwujengan ingkang saengga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Atur salajengipun saking panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu minggahipun putra keluarga. Awis sedaya krawanipun para tamu suyu panganjuyung donga pamuji panjenengan. Panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu minggahipun putra keluarga ngaturaken agunging panuwun langkung-langkung dumateng sanak sederek kadang pamrikan langkung-langkung dumateng warga RT 6 ingkang sampun paring pambiyantu anggen pun angin angadani pahajian prajo siang menika saged lumampah kanthi wlujeng boten manggih rubido satunggil punapa. Saestu panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu tangeh lamun saged mbangsulaken sedaya kasenan panjenengan sami sagetipun namun nyuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya pambiyantu panjenengan pikantuk lintu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang matikel-tikel saha mawantu-wantu. Dene atur salajengipun dene panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu anggenipun badhe angadani prahajian prasaja ing enjang siang menika tebih sak deringipun sampun rinancang rinancik sawetawis namung ibu semanten ibu bilih anginipun angadiani pahagian prasojo ing siang meniko kirang meranan sedayanipun kirang jumbuh karih kawontenan panjenengan sami panjenenganipun Bapak Julianto sekalian ibu lumantar kulo panjenenganipun nyuwun agunging pangapunten. Dene atur salajengipun dumateng panjenenganipun para tamu sedaya panjenengan sami kasuwun lenggah ngantos paripuraning pahagian prasaja ing enjang siang menika. Anamung mbok pilih pahagian ing enjang siang menika sampun paripurna panjenenganipun para tamu sedaya.
badhe angersaken kundur panjalipun Bapak Julianto sekang Ibu lumantar kula namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi tansah manggih kalujengan awit dalem pagriyan dumugi dalem panjenengan sowang-sowan. Dumateng asanipun pepunden sesepuh pinisepuh sagunging para tamu ingkang tansah hormati imbuh bilih namung saged gaduk semanten angin kula ngaturaken menggah menapa ngedados pamuditipun Bapak Julianto sekang Ibu namung imbuh bilih angin kula matur purwa madya wasana kathah kekiranganipun kala nyuwun agunging pangapunten kanthi panutuping ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripun atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Sutan ingkang minangka sulih salira pamanggo gati donya mbabarwi kados ing kados sinartan atur panuwun awit rawuhipun para tamu sinedhan. Para pepundhen para pinisepuh ingkang nanting pakurmatan dening paripun rumat ring barikian tandha yekti purnaning gating mangging mbok bilih kadang kridha dharma pramuladi sampun waraden anggenipun ngaturaken pasugatening pungkasan miwah temanten sampun kakang dimancing kapunaning pendhapi bahargyan nedya tangkep pasto meratilaken bilih bahargyan paripurna pramila mugi kepareng sekeca lenggah kanthi martikaning penggalih kanthi sopanipun kadang-kadang kula kridha dharma pramulati atur pasugatening pungkasan saha keluarga ing badhe foto kalian temanten nyumanggaken ingkang kapratidhisaken juru foto peranganipun para kadang campur sari bintang budaya kepareng abiyan toro sowan kanthi ngaturaken langen suka ing jumbuh kalian swasana Mas Bagong Sumantri ugi pun dereaken widuwati ingkang kepareng samapta. Monggo Mas Bagong. Mriki wis anu ndung. Tresna Waranggana kalian bojo loro kagem ingkang mugati. Nelongso rasa risi rasane. Ora nganggo risi, rasa rasane. Rasa-rasa risi. Sakinan ya. Nah, Mbak Mbak Pur. Sakinan. Wis. Nek gathukanmu dina iki khusus Mbak Purwati. Katur pandemen kang kersa menyanyi. Hey! Rapi sanjaga atuh ba
nanding dheweke. Antung tresno umbar nafsune asmara. Alali aku kowe gandeng wong lanang. Ambil dahar, harus jalan-jalan ini, mau petok. Si jalan-jalan kue, ayo aku tak neng ini. Neng, antum gawe. Wong loro ini. Lah, alah. Bawa menaik badai ngerasa lagu, Pak. Kafe-kafe buat cedai. Bojomu mah ada. Bojomu sing di. Alah-alah. Rene orang kabar-kabar lu. Kue itu dua papamu, apa kue bojomu? Orang itu jagong Rene buat ngabareng. Mas Mandri. Mau nyanyi sih yang ya, Dek. Aja mulai sik lho. Aduh. Apa kan? Biasane Pak Kuncung saking Jumawi ngersakake lagu. Pak Kuncung remenanipun apa? Among tamu menika. Among tamu kowe goleki ning ndi? Kidul ngono lho Kang. Nek ono remenanipun apa? Lho, eh kae lho. Nah, nek itu Pak Kuncung e. Nek mboten sesi jemenan nggih gubuk kasmara. Sing lekahipun. Eh. Sopo? Enten ono sik lho. Pak Kuncung kok Jumawa kali ngene. Selamat. Kae lho. Eh, selamat sopo? Oh, pundi lho? Oh kabe-kabe kok jalan Pak Kuncung semuanya masuk Kuncung kabe. Orangnya sing gelung. Di rumah. Ini Pak Kuncung di nom no Pak Kuncung. Pak Kuncung sekalian ibu. Wih mas. Kan bener kan ini Pak Kuncung ini. Ayo. Lah ini loh mas. Pak Kuncung. Podang kuning, podang kuning. Utuh. Nah, wes. Oh iya. Biasanya rong cair. Cair. Pak Kuncung. Juragane GG. Ana iki kira-kira cair ora? Agung kuwi. Iya. Wah, hitungane angel menek. Iya. Aja sok ngono kuwi. Gelo ning kono, ning pojok mburi kono, parano. Turu. Oh lah. Wah, uga jagono kalen ngono jagong turu. Ning kono. Nggih, wis kaipun. Nggih, nggih. Podang kuning dawuhipun Pak Kuncung 100.000. Oke. Ndi Agung? Pojok mburi dhewe. Kancaku polimu Bali, Pak. Wah, arek semah-semah Bali. Walah, gayamu lek kaya iso-iso apa wae wong kuwi bakul lho ning kono. Podang kuning ya? Ya, podang kuning. Bu Purwati. Nah. Hadirin yang berbahagia. Yo. Oke, mesti campur sari podang dut. Masih dah, Mas. Mbak Pur mangga podang kuning. Moga Al Muharram Bu Purwati. Nuwun Pak Kuncung saking Jemowo Taman Sari. Thank you.
ada permintaan. Bujuloro. Bujuloro sama. Tresna Waragana. Anu wae, Bujuloro sik. Oke, Bu. Bujuloro sing nyanyi apa? Bupurno. Bupurno. Oke. Sampai 100 bubur. Dasare pas. Pas ya. Babang biru lambune disu. Awalmu kanggo bojoloro. Bar iki engko Mbak Pur langsung rong lagu karo 1-2. Abang biru lambune disu. Cekoke ramane engko ketawa. Awalmu kanggo bojoloro. Terus bojo sing enom andi sing buri. Sing tuwa ngarep. Ayo. Ya bojo loro, bojo loro. Bersama Lala Widi. Lala Widi. Sampe niki. Iya. Lalapo. Lala Widi tahun Lalapo. 10 tahun yang lalu. Hah? Nang mule kok. Bandang. Yuk, abang biru lampune disco. Awak guru mikir bojo loro. Wi Joko Tingkir. Oh nadane kleru. Kasih bojo loro dulu. Dengan biduan bintang budaya yang luar biasa. Bojo loro lampu.
Oke. Nanti malam pengumuman untuk Karang Taruna Mas Dandung. Karang Taruna seluruh masyarakat Ceboto untuk hiburan lagi. Di rumah Bapak Julianto sekeluarga. Kok bengi dangdutan nang ngene? Iya. MC-ne kowe? Ora apik. Oh, ora apik. Ora apik. MC-ne ora kok kraton. Tambine urung itu kabar kok ya. Pak Supat, ndi mau Pak Supat? Ayo. Apa? Nyanyi. Bar nanggap iyan. Bar nanggap bintang budaya ya. MC-ne sapa? Aku. Kudu aku udan deres. Bledek sambar-sambar kae. Rasip ora apik ya. MC-ne kan larang. Tresno Waranggono dengan bonus 100 juta. Kembali tekan. Pak Ahmen. Ya umuk to ndung kene tok. Ya. Iki live streaming ra iki? Live streaming apa pedrat sinyal? Ya Tresno Waranggono. Live streaming. Proge official. Yang berbahagia sedang keluarga besar Bintang Budaya. Ya. Arun Dandung. Ayo, Mas Bagong. Oke, okay, bayaran mulai oke okay, dewe. Ayo Bagong, karo tengah juta. Yeah.
Juga dari Bapak Supat yang terhormat ada gala-gala, monggo Mas Jadu dulu. Aja dibanding-bandingke. Oke, masih menampung Bapak Supat atensinipun mangke pun aturaken. Kita kasih spesial untuk Anda lagunya Aja dibandingke. Wong kok ngene kok mung semene. Juki Wong kang ini kan ku berharap engkau mengerti.
matur sembahun. Sak lagu guys. Nah, satru dua. Yo, satru dua ini. Bersama Niken Karang Talun, Karas Kalung. Ya, ada satru dua. Sebagai penghujung, jumpa kita bareng sama Bintang Budaya. GPS Sound System, rada apik. Ini. Satru dua.
Bidadari Cinta bisa kan? Ah ya ini bar ini. Ini aku MC ya, tambahan kok. Nganggo wong wedok apa ora? Nganggo wedok. Nganggo sek. Iya harus karo sek. Apa? Sek sek. Oh sek sek to. Sampai kita nomor ya. Ngopo Pak? Selamat datang kembali Bidadari Cinta untuk Anda sebelum masih saat dua. Alah alah alah, Gus. Gila kok. Aku sarap ngarit. MC Kraton nata aja. Liane oke, le ape oke, nom bagus kok ngono gowo. Ngarep nyambutan bedek nyamber-nyamber ya karepmu. Bidadari Cinta. Oke teman-teman, pada persembahan siang hari ini akan ada dirinya Bidadari Cinta bersama Bintang Budaya. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hatiku.